Ayo. Ngerti aku pisan. Copot kene. Ndak kurang ajar kene. Ora cetha emang. Nek aku iki mat banget e. Seneng banget nganggo iki mat banget. Den Mas sing mat jenengan weruh napa? Weruh napa? Warna-warna. Aku mah gur cilik. Adem-ademan ngene iki. Terus tangane mendene ya kena, aku tak ndene, ngono kuwi lho. hei. Ora apa-apa santai wae. Sing jeneng adegan ning panggung ki ora gagas ngomah, ora ketanggo tekan omah keprok ember. Wis kowe pentas sing apik, aku tak ngawaski kono. Lah ngapa e? Wah, ngono bojone teko nggawa Yamaha. Ngosek-ngosek. Sonda. Megah aku nek. Allah, Pak. Piye? Penak toh ngekep aku penak toh. Wani mati kowe ya. Gagak putih. Iya. Gagak putih sapa? Ayo Tin, ora watu wetangane malah. Ya. Oh. Ya. Utoman do toto katusun. Piye gereng? Lenggereng iki piye? Heh? Lenggereng piye? Ngono. Ra iso. Ra iso rasa gereng kowe. Rasa gereng meneng wae nek. Kon meneng wae kan ngopo? Ayo kon nyembang kok kon ngopo? Kok on meneng wae? Kowe iki nek omongan ra menake pikir. Dene kaya ngono kok ya akeh lho penggemar. Nek omongan ra aku ki marai sengit. Iya, sinden kon maju wangune ya dalem, Pak. Dalem Pak Dalang. Nah, telek. Lah piye to yo? Kebacut mangkel kok dalem Pak Dalang. Medun glek wonten dawuh pripun Pak Dalang ngersake napa, nembang menapa ngono penak kok. Wonten dawuh Pak Seno. Wis ora. Lah pripun kula lenggah malih? Ora, ya iki ana pamundutan kok lenggah malih. Wong ana engkon tenguk seneng ora jamak-jamak. Lah piye to dalang iki yo ngewongke apa? Dingklekmu nganti panis. Iya. Oh anake akeh jare. Sapa? Dingkleke panis anake akeh. Omong sapa ayo. Anake seprene lagi siji kok. Sing wong bapak-bapak kae kok. Ayo, mbok yo kek cek-cek ning bojone wis wegah ki ayo piye? Heeh, wegah piye ya? Ha iya. Bojone tahu sik bojomu tau tak jakmo lho kok ora ambek diadine sik nilam kuwi ya. Ampun, Pak. Nyedaki bojo kula nek turu kaya mblumbang lho rasane. Kok kaya mblumbang maksudnya? Sak amben kok kanggo kabeh. Jarene kowe iki nek nglekar ngono kuwi ndi sing milirono, ndi sing blender. Apa nih sing milih? Blender. Ayo apa sing blender? Kamerawan ra entuk guyu kowe. Sapa cit? Nyuting kok melu guyu barang. Mula gambare obah kok malah Citraksi ta. Kayak Piai Ndlingo lho. Pundi niku ta? Piai Ndlingo. Mas Dodo apa? Heeh, asline Ndlingo mangunan ya to. Jatimulya ya. Ora pinter nyoting. Ini pinter apa? Pinter nginjen. Oh ta? Asline sing dinceng kowe kok tinanggere. Anggere kowe ngadeg rek wis. Ha apa piye? Mas Dodo, kowe seneng aku apa, Mas? Modar kowe. Oh, apa? Wah, golek iki gunake ra masuk. Awas ya kowe. Kowe numpak bis jual jawil karo aku kok meni ra masuk tak. Ayo. Wah, gandeng HP. Lah aku mlaku bareng sikile dipas-pas ngene iki lho. Ayo wis ben ra apa-apa. Lah saiki meni ra masuk lambene Ning iki. ijik enom lho iki. Iki ya aja dijak omong suwe-suwe. Lah napa? Nek jak omong suwe-suwe nek jak omong sithik ngono. Piye to kabare? Sae, Pak. Kowe mau saka ngendi? Saking omah, Pak. Engko nek tok jak omong terus
Lah kowe numpak apa to? Lah kula. Citraksi, malah tak jenenge Citraksi. Bagus kok gagap. Nah. Lah mau nang angkringan mulane kok Mau tak ndek neng endi Surabaya kae jagongan raku ning arep ta. Kowe engko saka samping mau saka ngarep to. Kula saka samping, Pak. Nyambut gaya apa? So. Aku muni syuting nggih niku, Pak. kene gagap dekno gaya. Ra masuk gundulmu kuwi. Apa ora we? Aku kok wani ro tatine wong tuane we minggat kok. Kok disuarani karo anake. Ya. Ayo Tin, tantil ndasmu lho. Ngrasani apa ayo? Mana jenenge sapa? Senuk. Senuk Pak. Siapa? Wis rasa cerewet. Maksudnya tanggapan ning aku kuwi oke. Wong sesuk aku nek mayang ki ya kowe tak jak kok cerewet ngopo. Lah ya urung dikei kabar le del-del mau iki ono kabare. Akhir bulan ki jadwal metu, akhir bulan jadwal metu ngono. Le metu nek pendak akhir. Nah, mata duitan ya? Matamu. Lah ora duit langsung seneng ngono. Nek di DP apa ora gelem? Ya ora apa-apa, Mak. Ayo tinggo. Kayak pol-pole lali. Le muni kanca-kanca iki sambatan ngono padahal wis dijaluk sik. Cok, iki nang ngene kancane kancaku. Ayo saking dene do dapusi ya gelem kok mbok yo genahke sok. So nek aku muni iki ngene kancaku ngono kuwi nemoni sing domah niki panjenengan rencangi Pak Dalang. Ngono, ya gawe salah siji. Iya. Ayo, dibawani. Oh nggih. Bawani. Nggih. Rasa manut suarane penonton. Aku arep muni kok ndak dalange nesu aja kae lagi nganu. Lagi bar angkrem. Ngeremi cengelmu. Bar angkrem akeh gureme gatelen nggih. Mesti weruh lek kukur-kukur iki ta. Mbok pira-pira nek juragane gatel iki dikukurke. Ya megah nek ngukur pas kono e. Lah kon ngendi? Kene tenan kowe kurang ajar. Nek tok piting ndasku. Tak bukake ketekene ngono. Sitora. Dina Minggu ya. Dina Minggu kang tak anti Sesuk nek prai anake jak ning Pinus Pengger kuwi. Ya, maru Mbak Tatin kuwi ya. Lho Mas Sugiono. Lho. Ah sing nyawer iki. Engko sik to tak wacane sik kok aku. Den Bagus Sena Nugroho dalem sanget matur nuwun, sanget matur nuwun wis meng ngono kuwi. Kok meng matur nuwun adoh kono adoh kene. Ayo ora apa-apa kok ya sesuk nek Adi ngono iki bakal dijamu kok. Jamu piye? Kek cekoki. Lah ya ta nek jamu iki cekoki ya. Radian madangnya dicekoki. Aku sok mesake lho nek karo cah cilik dicekoki kajane kok. Kaya penyiksaan ya, Nak. Ya ning ben gelem aku. Nek jenengan kok mah gelem dicekoki. Ah sing cekoki kowe pas kae. Aku ya manut wae. Cekoki ya, Pak. Ya. Asa duntir aku wis mengo dhewe. Iya. Tina mene ngaya
Aku bar tok cekoki kae mutah iki. Lah napa? Aku mung nganggo kacu barang tak iling-iling aku kathok to kule nyekok. Lah kacune reget kabeh anane kathok Rasane kok langur-langur. Ayo totok orang guyu. Kowe apa? Pengen dicekoki kowe? Cekoki sing karo dikumbah pisan. Edan. Aku sengit ana wong lanang lamis iki sengit aku. Ya ora. Jotakan dosa kowe. Iki penggemarmu lho. Oh, enggak masuk lho. Masuk. Aku ora ngerti nek nang bis kae nek perjalanan ado ki gayane maju. Lah nek nggon sopir bali mundur nggo HP kowe turuke di klik. Bali mundur. Terus di medun ngopi ae duduke aku. Bapak, fotone Tatin. Tatin po lopes iki aku. Mosok ora iso bedake lanang karo wedok. Mbok kok kaya ndase lopes lho. Kok nggon foto kok kaya sirahe lopes. Kena Lopes we gundul kok iso. Lah iya. Lah Aku yo muni lho, Tatin kok gundul to yang ngono. lah dodo iki kok. Lopes kok kembar siam kan. Loh. Lopes kembar apa? Wis gak nuwara. Pes. Ayo Mas Getar ketintingane ayo tekan ngendi? Aduh. Ngapa? Iki Pak Giono ya meksa kedudul atine. Kenapa? Den nyuwun rekening Mbak Tatin napa panjenengan nuwun sewu. Iki ngisor dhewe. Ning ora tak keki wis ben. Mbok dikeki kok tak perseni wis. Bahwa Tak nei. gah. Lah? Kowe wingi det 100 takon ngedum royine mau mbok mung tok kei selawe kok. Lintah darat banget. Ya engko nek aku ditransfer 500 jenengan 50. Ora ngarani rego ora. Lah ngapa? Ya Jakarta kok 500. Lah. Iki nonton lho, Deng. Anggere nonton biajik. Ya. Iki kok ana pamundutan saka pepundenku iki sing ngomong aku dek cilik biyen Lek Wandi kuwi. Pripun Mbah Wandi? Bar iki kon lagu iki kon fragmen suminten karo Den Masih Broto Lek Wandi njaluk wondo iki wondo iki. Aja piye nek aja iku ora ngabek tiru wong tuwa. Kualat to. Halo, ibune karo bapakne muni pramen nggih. Ya. Ya Wanda ngono ya. Ayo, hari iki teruske yo. Ukuran sendok. Pinter kelek alasan Na ngandar-andar angen dekor saramban wae men gelis. Iya. Aku ya celah kepengin delok wondo. Nek ndelok iki ya bayar. Oh beres. Padake cah tipis. Ayo. Nyawer kowe karo wondo iki lho. Iya tak gawake tas. Apa men dudohe tas tok? Tok ki. Tabungan. Baru buku kok.
KTP. Obat kuat. Wah, kene wis ra iso. Dong iki obat puyer kok kuat mau. Ya pusing ngono. Tak kene nganggo obat. Ayo. Apa? Jogetan ora pas karo irama ya. Lah banter banget iki. Banterenan. Takon ngerem. Iya. Ayo persiapan. Mondo wis keringetan dilap-lep terus. Ora usah nglinting sik. Ya. Pak Wanda, obatnya Pak Seno mau dombi sik. Aja tak tutup iso dijukuk tenan kok. Malah Wanda terus padu. Lah kok padu? Ah masih bojone kok dadi kaya ngene, Pak. Yo, duduk. Suminten karo Den Broto. Kowe gandrung Den Broto. Oh, Pak Bola. Sing gandrung iki wae tak delok apa lae. Kowe wae. Kowe Ora apik wis. Aku delok rupane wis geli aku Orang-orang kok wis sedakep karo. Tak omong itu, iki ketoprak kentekan pemain. Kok Anane Den Broto cadok ya wis iki. Nara kacamata ki engko nyawang ramat ya. Wah, betul. Sip, heeh. Ya, ayo. Den Mas. Kanggo kacamata ya mau ndak bagus sih. Ora apa. Orang sida-sida kok wis arep menang sih kek. Waduh. Yo, Den Mas. Den Mas Broto. Piye kok malam iki didaleke iki? Ulung-ulung ae dibenake. Mangko tak benake. Mangko. Mak, Ora ngomong benake dhewe lho. Kowe nek benake sok nritik ya. Ayo. Serius iki tenan. Lah kuwi brotone ora serius ya. Ayo. Serius sih Bang demi bapak aku. Oh iya. Broto brot. Demi adimu. Halo. Rupane tuwa kowe lho bapakmu. Ayo. Den Mas Broto. Sopo iki? Den Mas kesupen kalian kula napa pripun to Den Mas? Sik sabar. Aku lagi iki kepethuk karo kowe kok terus ngetek rene. Ngetek. Aku ora ngetek. Jenengan kesupen kalian kula napa pripun mbok kene ndelok nang padangan dimatke. Rupane sapa? Aku sapa? Ayo. Ngerti aku wisan. Copot kene. Ndak kurang ajar kene. Oh, iso. Ora cetha emang. Nek aku iki mat banget e. Seneng banget nganggo iki mat banget. Den Mas sing mat jenengan weruh napa? Weruh napa? Warna-warna. Aku mah ger cilik e. Pas angguyu. Jenengan Serius. nek pun wonten mriki mboten sah kemutan senten ngomah. Muni ora ning bayangane iki wis cetha. Lah muni ora jenengan sampun kemutan kalian kula menapa dereng to Den Mas? Ya capet-capet aku kelingan. Nek cepet-cepet kula sinten? Kowe anake Warok Gunaseca. Nggih. Kowe Suminten. Lah nggih kula suminten Den Mas. Ayo bener, tak bener to. Lah nggih. Nah, terus karepmu kok kowe methuke karo aku. Lah kula niku tresna kalian panjenengan lho Den Mas. Iki mbok tangane iki rene-rene.
Lah koyo Sen Mas Broto kok dadi badak bercula satu arep Geli piye? Den Mas. Kae lho Suminten di kok malah. iya piye Suminten? Pripun panjenengan seneng kalih kula mboten? Ngene ya Suminten. Gandeng aku iki wis dijodokke karo cempluk ya njuk ngapura sadurunge aku ora iso nampa katresnanku. Kula ngerti nek panjenengan dijodokke. Ning rak nggih, mbok wong ki carane madang ki mbok nganggo lawuh liyane ngono lho. Nek bendina lawuh tempe apa ya doyan, nek ya kala-kala lawuh iwak pupu ngono lho. Nek karepe nu kudu mengkono, karepku. Lah nggih mbok dikarepke. Wong ya menggari mangan lho. Iki wis nang ngarepe lho. Pak, niki ana gereh niku nek tak maem oleh ra, Pak? Ento. Ento nek ya cerdas kowe. Lu tenamen awal-awal. Ya kena nggo giul-giul. Aku melu. Panjenengan mbok rasa nganggo kono nek cin niat arep mangan mbok gek dipangan rasa dadak taren kono-kono. Gelem. Ya saking geleme lho. Wong ya aku iki terus nang arep panjenengan kok ya piye to? Dong ae. Adep rene. Cek. Adep iki rene. Iki sikile iki lurus ora begagah-begagah ngene lho. Wis, ki adem-ademan ngene iki. Terus? Terus tangane mendene ya kena, aku tak ndene, ngono kuwi lho. Hei, Ora apa-apa santai wae. Sing jeneng adegan ning panggung ki ora gagas ngomah, ora ketangku tekan omah keprok ember. Pak dadi trauma lho, Pak. Tak trauma piye? Tau bujuk banyu barang bae, Pak. Nek karo aku ora tak grujuk wis. Nah, Grujuk nek Nek karo aku tak kei mie. Mie apa? digaweke maksude ya. Nggih, digaweke mie. Jenengan pengene mimik napa? Kok langsung susu lho. Oh mangko ya. Nek keremenanku kuwi mimik soda. Oh soda. Lah aku lagi gak ada soda. Napa bir? Oh, mabuk. Santene. Nek hah? Bir kok. Oh, Bir udu pir. Kupinge budek. iya kleru. Iya kleru. Wong sak rantene kok kudune iki bir kudu gir ngono kok. Iya. Kowe muni pir kok. Apa? Ya kleru, padha-padha kleru. Ra apa-apa ya kleru, ra apa-apa ya engko dibenake ha. Iya, engko tak benake. Pripun panjenengan kersa kalian kula? Njaluk ngapura aku ora iso nampa marang Lah sebabe napa? Sebabe napa? Mbok ora maju mundur-mundur kene lho nang sing padang ben ketok. Ngene, minten. Aku tak kondo marang sliramu. Sejatine aku ki mau diutus karo Kanjeng Rama. Ora usah gagas bojomu sing jajan Wah, bakso. Pak, masyarakat kene iki do ngerti Ora sawet ya wong ana sing nyuwara bojomu jajan bakso terus aku diutus Kanjeng Rama. Aku diutus Kanjeng Rama saka Kadipaten Katirongan. Bapak lu. Mas, mbok madhep rene lho. Wong aku nang kene kok ya madhep rono terus. Jalaran ngene minten. Iki. Nek ora kawengku saka kawicaksanane Mas Dalang, oh kowe wis medhes tak. Tak piye? Gandeng tanganmu tak jak mlayu ning dilem aja takon dosa. Apa kuwi dilem apa? Aku ora ngerti lho. Dilem ki apa? Ora ngerti dilem e Aku warung. ya urung e. Dilem ki alas kidul ngono, Mas. Oh. Nek nang alas aku seneng kan nang alas sepi to. Kok Kowe yo wong seneng? loro, wong anane me wong loro aku karo panjenengan to kok nduk asik-asik ngono. Aku ya seneng asine ya. Lah ya nek pancene panjenengan seneng mbok ki ayo lho, ngono lho. Ngene ya minten. Tetep ora iso nampa marang katresnanmu. Yakin ora gelem? Ya piye ya? Nek panjenengan ora gelem aku tak ngepek adimu wae.
sik. Iki iso kasus nih. Lah ngapa? Wes rasa tak critake. Wes Engko ora iso nganu lho. apa. Engko waroke teko, guna seco teko iki engko. Iya. Sopo? Wasito. Warok kok alus. Ya. Ora minten aku ora iso nampa marang katresnanmu jalaran aku karo Kanjeng Rama Surya Ngalim wis dijodokke karo Cempluk putrane Warok Suranggala. Nggih, kula ngertos. Ning napa panjenengan menika mboten mesakaken kalian kula to, Den Mas? Ora tembung aku mesake marang sliramu, ora. Gandeng iki wis dadi perintahe Kanjeng Rama, aku ra iso nolak Wong marang. Kanjeng Rama mboten wonten mriki lah nek jenengan niku rak nggih. Nek umpamane awak dhewe ngene-ngene rak ra ana sing weruh ngono lho. Mbok sedilit-sedilit wae aku trima. Den Mas, Piye? aku wis bayangke nek dadi bojomu nek wong ora duwe untung ngono kuwi lho, piye ngono lho. Kan ora nek ora duwe untung ngono kuwi ra iso nyokot ta? Aja malah. Ngene ya minten wis kowe aja rembukan perkara kuwi saiki ngene wae. Kowe antarane karo aku saiki urip kekancan wae. Aku moh, Maksud terus karepmu. aku pengen dadi bojone jenengan, bobok satu kasur. Tunggal sekasur ngono kae lho, kasure siji. Wis kowe pentas sing apik, aku tak ngawaske kono. Lah ngapa ya? Wah, ngono bojone teko nggo ya mahan. Ngosek-ngosek. Allah, Pak. Wis kowe santai wae kowe. Kono awasane kono. Marai aku kan rene kok sak wayah-wayah teko mencolot. Bojoku kaya Banaspati nane. Wonge streaming lho. Tenang. Wonge streaming kok masamu ora to. Wis. Ora imu dadi elek to. Lah iki, Pak. Iki demi keselamatanku lho, Pak iki. Aku ora iso nanggung ah. Nek takoni sing ngakon mbahne. Den Mas, ora rono-rono to. Rene to, rene. Wis minten. Aja nganti gedawa-dawa ya ngoten iki. Iki Ora dawa-dawa, aku seneng sing dawa. Ngono lho, rene. ya seneng sing dawa ning Pak obate. Kok datang nganggo obat lho. Aku ora iso ngene. Ya wis nek ora iso ya rasah kok. Ora iso di. Primun Den Mas, purun nggih. Gelem ya? Ora minten. Mbok gelem. Sing- Aja rono-rono to aku nek nyemplung aku melu nyemplung rono lho. Nek Ya. kene wae. Dene. Terus piye to karepmu piye nek aku wis sesandingan karo kowe to piye? Ayo aku rak yo seneng banget. Hop. Ya mah aku munggah iki. Sapa? Feelingku ki liwat Cina mati. Ya jungkel Pak mung Yamaha 75. Omong 75 kok metu Cina mati. Ateneh melorot ya. Ya mlorot jungkel. Kowe arep ngopo, Mi? Rasa Aja ngono. Eling ini. seneng ati. Kok malah
Wani mati kowe ya. Aja rono-rono ta Den Mas, kok Ora. kene wae lho. Nang kene iki anget, nang kene anget, nek rono-rono adem. Asine itu. Umpama ora ana Apa? Ora napa? swara sing ngeng-ngeng ngono aman. Mbok rasah dirungokke. Kowe kupingku rung budhek e. Lah yo anggap wae kowe iki wong liwat ning ora sah dadak mbayangke sing nang omah ngono lho. Nek sing nang omah mbok bayangke lah terus aku piye? Wong sing ana nang ngarepan ya kaya ngene kok ya tok tolake ra goblok. Asline aku ki bodoh. Asline bodoh. Umpama lho ki umpama. Umpama piye? Umpama Apa? Sik tak omong. Ya, ki omong. Umpama apa? Umpama sliramu sekali. Ora tenanan to, besan aku meneng wae rene omong upama apa? Oh, aja dinteni menten. Lehku mlayu nggo Yamaha 75 banter banget. Sumanding sisihmu Den Mas, Piye? wirane tak benakke nggih. Wis rasa. Kok tak benakne iki. Niki wirane sampun rusak kaya sapa ta sing miru mau iki mbok tak benakke kene. Aja ya minten. Lah kene menapa lho? Menika rusak Den Mas. Iki dasare elek rusak wis. Wis tak kempit kok. Lah kok malah sing ngempet sing kono iki piye to? Ora wis ora ketone. Jajal nek ngempet kono iki mlaku cepet. Iya ra iso. Lah yo kok dadak reko-reko ngempet apa ora lara apa piye dikempet? Linu. Mung linu. Aja ya minten aku ora iso nampa katresnanmu. Nasa Turun jaba sesuk-esuk. Rina Turun nang isor wit ngarep omahe. Isih nandang jawan jingkrung. Kuwi mesti wae. Kuwi kena dijagake to. Panjenengan nek kalih kula boboke ten kasur babut. Modal. Nek mboten nggih bobok ten nggen pupu kula. Purun ta Den Mas? Iri. Den Mas lho ora ngono kuwi mbok ora usah jual mahal ngono. Ora tok ora tarik iki ora koloran. Ora koloran meneh. Tak ndelok nek ora koloran. Aku ora stagenan lho. Oh berarti gampang? Mengko nyari diudari sepisan ngono wis dadi ya? Ora nganggo ndelok to? Wis ora rene to, Tin. Tin sapa? Ten kok tin. Ora. Kowe jare nekat banget aku diplotrokke tenan cilaka ya. Aku ora stagenan iki. Yen wis Madang. Karina enggal ratri kang kadulu tak cedhaki nggih Den Mas. Iya ini nyedak. Ada porene tongone lho, anteng. Aku tak demok nggih. Oh, ndemok ana mung ndemok tok ora apa.
lho. Sapa? Iki. Ayo ben ayo. Kok dia mahane teko tenan apa piye? Ngene. Wedi nek dhek lho, Din. Apa kuwi? Cakar. Udal-udal lingkung bareng. Lah iki apa ning ngarepe iki? Mong sliramu. Ambok ora ditemak-temak wae to. Oh, ngene-ngene terus lho. Ya ngene. Ana apane ta? Apa? Iki nek nganti Ana ulane pokok. ana ulane sawa. Duwe ula? Duwe. Ulane buntut ta? Ya tergantung delok-delok suasanane. Aku sesuk ndelok ulane ya. Oleh. Oleh? Oleh. Saiki wae. Wus. Aku selak pengen lho. Selak pengen oleh ya. Selak pengen. Ya ora ning kene. Lah nang endi? Ning Gunung Mungker kono ya. Ya ya. Ayo. Ning Gunung Mungker ora wis sepi ya. Lah ya ayo. Kok apal men to kowe, Ndok? Lho, kula wong kene lho, Pak. Tanah liat. Kaya bolot coba kebon. Tresnani lahir batin. Langsung ya. Dadi Lah iki ngapa? wis kuwi engko dinengke wae ra. Ajar dhewe suwe-suwe. Joget oleh Pak aku nggo. Aku edan kok dadi li. Oh entuk joget bebas kaya. Nggo apa kuwi nambani rasane gelo. Oh iya, ra. Lah piye? Arek apa? Arep joget wis ngono wae to. Oh ya. Iya. Oke. Men sisan sesuk ki lawange men le ngancing sing rapet ngomah. San. Wis. Sisan Tekatan ya, Ndok. Wis siap tenan, wis siap. siap. Iya, jos. Wong lanang ya ngono kuwi. Tadi semangat banget loh. Piye nek kon joget kok le semangate ra umum mau tak. Wong aku gelem nekat lho iki. Wah, kowe arep nekat. Gelem. Ya aku ya nekat kabeh nekat. Sik sabar nek kowe nekat. Lah ya piye? Kok ra sida? Aku wae sing nekat kowe rasah. Terus ora dadi no. Mengarep joget sisan sesuk-esuk ki tekan ngomah tapuk parut aku. Lambangane nang omah ditapuk parut mbok karo aku tak tapuk. Ora nganggo parut wis. Ora kewalik. Ora nganggo parut. Kok ora kualik piye ta? Ora kuwalik. Maksudnya piye? Hei, Gek nembang gak toto iki. kuwi maksudnya apa? Rasa ditakokke maksude. Raja tak ae nembang to. Perkara nggon puk tinapuk mau wis dicupet semene. Kok dadak pok tinapuk? Dadi ya. Elok kowe tenan. Asli, aku wis rong karuan wani lho ngono kuwi. Kok kowe gek kerawuan, Dok. Kerawan danyange ndang sarine. Kok terakhir mah tuh gentak-gentung. Ini ngapa? Lepas ketoprakan ya. Piye? Piye? Saya to. Kuwi tanda apa? Ayo ngono. Iya. Dansa ya, dansa karo aku ya. Dansa. Oh, iki pinter iki ratu dansa lho. Apa iya? Ratu dansa. Dansa sae ya.
KO. Piye? Nafas entek. Bisa. Andene nek cerita aku gogoh iwak saka ujung. Tapi wis Nek perkara gogoh pinter apa? Nek perkara pinter gogoh. nggogohi apa? Kowe njaluk tak gogohi yo ye. Nah niki Padake wayang golek wae digogohi. mumpung aku ki gelem nekat-nekatan nih. Aku kudu wayang golek sing mbok tak gogohi ngene-ngene ra iso ya. Nah jare kowe pengen buktekke lah aku gogoh. Aku tau ngerti lek mung gogoh ae. Nek percaya arep buktekke kowe turu aku niki tak gogohi. Edan. Wis iki tok iki ngomah wis ngombe pil apa-apa lho iki. Sisan paramek samplek men dintek. Wis saking lirakan ngambet terus. Omong. Satu kali lagi, masih kuat. Siap Masih. yuk. Ya, Yo, siap. mumpung disusul Pak Tri luwe. Iya, mangga. Tapi lah aku ora weruh lho watan mundur-mundur ngono Pak. Ana sing nyandel iki apa to, Mam? Heh? Ondes. Batinku apa kok ana sing nyandel nang kene iki? Bulane ndasmu to. Wes iki sarem kok ete. Paling jeget susu kayak mama di sawah. Wis kesel deh, wis mulai kesel. Wes iki ngombe. Ngombe bar ngombe terus ngalamun ki engko. Bayangke sesuk Wis nek genah nyepaki wayang wis ngoro bener mesti meneng. Saya esuk saya ndredeg. Engko ade bodai dek ngadeg ning tengah-tengah ngono ki. Bali ora ndok. Ketoke aku wis ora iso.